ja. Para tanto molo waksono magita kita siap-siap ing baris. Boto rupo budele watyo kumara tumendang girang-girang joget pendeng tegat jumaka kaget jongeti liru bernang usamap to siyoko yo agar yo karyaning projo droning korarjo
Ya.
Biasa kagum bah kain, sugeng meja ngetangan, menego gede-gede saking Tri Wahyu Budoyo.
Yo, yo. Jos, yo, oh, yeah. Cerita misteri gunung Merapi elok tenan martian kok dadi macan kurang karong kae suarane grandong mak lampir mak lampir rambut gimbal ngedeni basir mak lampir mak lampir watak ayo protonton nonton cara nanti Triwayu Budaya. Ngati-ngati anggo nepak lae kudo kudu diwaspada cahyo ya pas Oh, yeah.
Mas ojo liwo becik tulus sepiamu ayo bareng tak kancani bangun Wong Bagus sak
Sendo Angel, Angel. Jazikat menang oi. Karangkates spesial kagem bolo-bolo ngopi sugeng ame jangan tangan saking Triwayu Budaya.
Yo, awas, awas. Ayang enak.